Mas kene riyo ya cek riyo ya. Ati abu ge tak karepe. Jangan sekali-kali hilangkan jasa para ulama. Jadi dewe-dewe carane mawa liya desa mawa cara nggih. Ampun padha paham kok. Mila niku pun aneh. Nek kapane riayan niku dewe-dewe. Nggih. Muhammadiyah riayane dhewe, NU dhewe, NU mawon nggih menten macam-macam. Nah, ala wingi niku Idul Fitri sing dina Kamis melok Imam Daruqutni. Imam Daruqutni sinten? Ahli hadis. Mboten niku lho, Ketua Pemuda Muhammadiyah. Nah. Lah nek melok Jumat, melok Imam Syafi'i diwakili kanca kula teng kantor jenenge Imam Mudzakir. Lah nek sing Sabtu riyayane melok Imam Samudra. Mas kene riyo ya cek riyo ya. Ati abu kita karepe.